delok piyayi-piyayi kita. Miwah putri lelagon loro wuyung jumbuh kalian swasana ing siang menika sangat mojo pinanganten sarimbit anggenipun sampun hami witing gebyur wonten madyaning bebrayan agung isih sepeda malih mugi antuk wahyu jodoh-jodoh ingkang sejati antut untut kadya mimpi lan mintuna kula sukanaken nganipun Dik Nida Maharani yang dari kota Sragen Tina ya lumadi sinar laras audio Patra audio asik maka Denita monggo dari Topang Gladiwano kalian warga masyarakat ing Blumbang Lego Boyolali. Nggih, dalam derek pitepangan Bapak Ibu dalam paring nami Nita. Nggih saking Sragen Barat. Sragen Kebolong. Ya.
Derek atur panglipur kita kan dene asping swasana. Yo diaturake sing sigra. Sigra Garap sregengan. Pamriye gene ora ngantuk nganipun para tamu. No. Paringi Apa? salam kangen ya, Mas. Oh, salam kangen. Iya. Wis kangen to? Sampun. Ya, weh, jan jan siji kok. Gampang kangenan karo sing ngendang. Menika request, Pak. Aku main ngombe fit. Oh iya. Aquafit. Sih, saking prikonco sinalaras nggih Batang. atur panglipur saking prikonco nggih ugi kala wau saking pun Bapak Kepala Desa ugi ngersakaken lelangkun dipun garap seraginan ngaten. Oh nggih Pak Lurah ngersake kacuk kuning. Lah iya ta. Ha iya, ora goka kok kacung kok. Dereng sare marai nggih rasa mlese. Ora apa-apa. Ya Pangunduh saka Pak Lurah wis diaturake kacung kuning. Kacung kuning ya Mas. Dengan irama seraginan. Kuning. Awit piye jenenge lelagon saka nyanipun Bapak Widodo naka Songsong Agung Desa Belumbang. Nggih. Kacu kuning apa monggo iki sing penting menika nganggo kuning-kuning. Oke. Kacu kuning. Lumadi sinalaras kadang-kadang Cakra Audio. Semoga kantor pemirsaipun para tamu kakek Mbak Putri. Oh. Mbak sing kono langsung melu hae. Langsung piar ya tadi. Anjir. Anjir. Ibu menika mbok menawi mampir. Iki badhe nyanyi saged. Ya. Ket mau nih. Oke. Ket mau nih.
ngersakaken foto sesarengan temanten pareng jeneng saking Palenggan. Masuk ide tidak? Lumadi tata cara pangeston foto sesarengan temanten sarimbit saking kulawarga pangombyong pisan menapa dene keluarga saking pamangku gati. Nggih, sepira malih apabila saking pangombyong kadang sutrasna pisan pareng badhe ngersakaken lelagon paring dawuh napa badhe nyumbang lagu monggo. Lumadi kula saprikanca semoga ingkang pareng badhe pangeston foto sesarengan temanten. Nggih. Lumadi sawanipun kadang-kadang campur sari pametri budaya pareng badhe kula separenken Dek Laras. Yo Dek Laras orang Ngabyantara. Oke, sukane cam. Oke. Selamat siang Dek Laras. Selamat siang ya Pak. Nggih, tamunipun nganipun pamangku gati Bapak Sarip sekalian Ibu wajah. Dalike ngaten ana pedote. Nggih. Ya, derek mangahi bagya memberi selamat untuk manten berdua. Oh, derek uluk salam ya. Iya. Nggih, sampun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, ngaturaken wilujeng siang, wilujeng lelenggan kanthi sekeca. Sinambi mirsani kula sak rencang campur sari sinar laras. Nggih. Mau pamrih saka Pak Lurah wis diaturake. Pak Miftahuddin DPR mantan DPR nika mau disambut kepada rawuh jawi biasanipun menika beliaunya juga nyanyi di Laras. Yo diaturke sing numasane rada laras. Ya numasane mau wis seragingan request dari Mas Ribut tadi aku mau njaluk podang kuning ngono iki di Laras. Diaturke ya podang kuning. Itu biasanya nek kono. Podang kuning malih. Heeh ora apa-apa ya akeh usume ngono kok. Tiba bawani sik gen mirasa. Jadi biasa gini gen ngertos sumantane panjenengan. Ya, monggo panjenenganipun kadang-kadang Sinar Laras, sumanipun Dek Laras kepareng badhe ngaturaken podang kuning karya Ki Darno. Oke, semoga neno Nadyan bojo temo golek isi podang jenang ibu nyanding pison dadi
kudang kuning kagarap saking mriku saha sinar laras monggo katur. Urip ana Masukin yo. Urip ana
ngaturaken ungguling lelagon sesik demen bawane pundangune ora apa-apa penting larasnya selindru aja pertama kakung Mbah Putri hancarantu anginipun fotografer izih mendhet gambaripun apabila sampun waradin mangke kalajengaken adicara nanging apabila dereng waradin izih kalajengaken foto sesarengan temanten sarimpit arum izin sudah rata mas fotografer belum? Oh dereng izih izih badhe kula suwanaken Mbak Dinda yang dari kota Salatiga Aduh malih mangke kalajengaken atur pambah Yarjo Yuwono mangkaten monggo suwanipun Dinda Asih Dinda Halo Mbak. sowan wonten ing Blumbang Lego Boyolali Nggih niki enten pundi? Lego. Blumbang Lego Blumbang Lego. mengalami Bapak Sarip SPD sekalian Ibu Winarsi Ibu. yuk ngaturake apa lelagon ingkang jebul karo swasana Niki kula nyuwun apa nganu mawon Mas. Nganu. Nganu Mas. sing cetha Kadung tresno mawon. oh kadung tresno ya jebul karo swasana Nganu, Mas. nah dadi pemantene wis kadung tresno ya Mas ijab kabul Nggih. Sing putra ya bagus, Iya. sing putri ya cantik, dan cocok ya Pak ya. sing kakung angkatan darat Nggih. nah tugasnya no Pemalang sing Nggih. putri ya kuwi tugasnya ana ing lalatan Puskesmas Lego Boyolali Perawat nggih. perawat Nggih. Kayane nganu ya Pak. Cocok nganten. oh iya no pasti cocok selamat mengikuti baru semoga Nggih niki ngaturaken sakinah mawaddah warahmah nggih Mbak Mas mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah bulan lho Pak. yang gogongnya ketularan itu jodoh Amin. Lah nek niku dungane banter Lah dhewe. iya. Lah ya bone tuwa-tuwa kabeh Udah ganti ya yuk diantarake Jo Nggih. kadung tresno oke monggo Zih, mangke paripurna lagu menika atur pambagyarjo Pak Lurah Zih. Nggih, aja kadung tresno lumadi saking Trikanca Sinar Lares Cakra Audio Sob siang menika dari atur panipun wonten saripun para tamu kakung. Bawanda. Sehingga malih mangke saking Mangombyong temanten saking Purworejo Keyongan Nogosari mobil kepareng Badi Dono swanten semangke. Semoga mangke paring dawuh. Semoga saja. Belum Sofia.
nggih Pak. Nggih, warga Geng saking Warga Geng saking pundi Pak? Purworejo Keyongan Nogosari menika pangombyong pisan. Oh, Tur panjenenganipun pamangku gati menika dasaripun Dwijo, nggih, Bapak Sarip menika PNS kepala sekolah Gondang Legi. Nah, ibunya Juragan Rengginang ya di pasar. Allah. Wes pokoke rezekine lumintu. Idaman ta ya Pak ya. Ah iya kok. Muga-muga kula ketularan ya Pak. Amin. Ya lek dimasukin. Baca saking Bapak Sarip keparengna pangeston putu sesarengan temanten. Yun kawi gantosanipun keluarga saking Bapak Sarip Ibu Winarsih keparengna putu sesarengan temanten Saringgit. Swida malih nyuwun kawigatosanipun keluarga saking bilangipun Bapak Sarip kasuwun pangeston foto sesarengan temanten. Awit kawigatosanipun matur nuwun monggo keparenga jengkar saking palenggan setunggal mbaka sawiji. Matur nuwun monggo. Bacaane sapa matur nuwun izin mereka keluarga saking panjenenganipun Bapak Sarip kasuwun pangeston foto rumiyin saderengipun pambagyajo aten monggo wonten wekdal kirang langkung gangsal menit monggo keluarga saking panjenenganipun Bapak Sarip putra keluarga panjenenganipun pamangku gati parenga demen saking palenggan setunggal mbaka sawiji. Dek Sri Puji ada permintaan sebuah lagu saka jurakane ayam yang dari Ngelimas Mas Harno beserta istri minta lagu Jenang Gula. Nah, ini Jenang Gula karo kopi sore. Nggih, monggo katur pindanipun keluarga saking nepun Bapak Sarip parenga temen saking palenggan pangeston foto sesarengan. Kinarya kangge dokumentasi awit kawigatosanipun matur nuwun yo
jeneng kula katuraken Dek Sri Puji. Monggo Mas Harno sekalian garwa terima kasih hadirnya wonten dalemipun Bapak Sarik ing siang punika. Nggih. Semonggo lajeng kemawon kinarya atur panglipur siang punika. Nggih, kok pilih Pak Harno badhe beksa iki ndak mriki. Putih mawon. Nah, unggah ngono karo nyaman. Ya. Monggo larasipun katuraken pelok barang. Panjenengan, Pak. Nggih. Semonggo Lumadi sinar laras. Jeneng kula. Gandane keluarga besar. Nek nyawere 50-50 Pak yo wis pirang ketinggi nggo. Putri, badhe ngersakaken menapa? Apa ya? Niki iki lak nyantem 10 to. 1 2 3 4 5 6 7. Ijing ngiring panjenengan beksa lho ya. Nggih. Niki tak live streaming lho. Saya live ini. Oh nggih, jenengan beksa lho ya. Juragan Memi Ijo. Oh iya, nanti kesana nggih. Beksa lo ya. Insya Allah ini tenan lo.
Ijing Miring dudui dari Karangkepok badhe meksa menika. Oke. Monggo kalajengan rumiyin. Sampun katuraken kinarya kang diatur panglipur pangasanipun para tamu kagem Mbah Putri. Ugi siang menika lumadipun tata cara wisudan tali dharma ingkang gunadani panjenenganipun Bapak Sarip sekalian Ibu Winarsih. Panjenenganipun nepis pirengan dharmaning asepuh bebayang kari putra putrinipun kanthi belenjek lan kepareng. Awit rumas bombong penggalipun panjenenganipun Bapak Sarip SPD Ibu Winarsih awit karuban ing sih kelawan panjenengan pramila anggenipun kepareng badhe ngaturaken pambagiyarja wilujeng kelawan panjenengan boten kepawi matur priyangga hamungkan wonten ing jonggo pramila nyuwun gungan Songso Agung Desa Blumbang panjenenganipun Bapak Kepala Desa panjenenganipun Bapak Widayanto. Nggih ngapunten mau kula nyebat klentu. Nggih, dene jumenengipun Bapak Kepala Desa Jinajaran panjenenganipun Bapak Munawir ugi panjenenganipun Bapak Parmo dene temanten saringkit kajumenengaken jumeneng Jinajaran Rama Ibu dalah kadang sutresna pisan. Awit apabila sampun satata samapting kados sawi kegiri katur binanipun Bapak Widayanto. Katuran jengkar saking Palenggan kalmeta tinandra kadya nalindra ing Mataram candrane. Bapak Widayanto minangka sule salira taleng basa saking nanipun Bapak Sarip SPD Ibu Winarsih sasana pangandika wara kula aturaken sajengipun sumangga katur. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur wa nikmatillah la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Ngarsanipun sepuh ing sepuh ingkang sapuh kinurmatan. Ngarsanipun Bapak Ibu sekalian saha pangobong pisan saking tlatah Bundang Rejo Desa Keyongan Nogosari ingkang sapuh kinurmatan. Ngarsanipun panembah pangebating Rejo satriyane nagari wonten ing Dukuh Bundang Rejo Keyongan Nogosari ingkang sapuh kinurmatan. Ngarsanipun para tamu undang kakung miwah putri ingkang kula hormati. Ngarsanipun Bapak Sengat Kru Sinalaras saha pangobong ingkang sapuh kinurmatan. Ugi boten sopan kadang muncul karunia ingkang bahagia kula. Warwangkani atur monggo sareng-sareng kula dherekaken mujudaken raos puja rembug syukur wonten ngarsa dalem Om Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun paring pitutur karomatan kasarasan dumateng kula panjenengan sedaya sehingga
kula panjenengan sing saged makempak manunggal wonten ing siang hari punika kanthi wilujeng boten mangke halangan satunggal punapa punika. Sholawat salam tansah jatuh dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita wiwit sak menika ngantos Contohane kowe nek ora para warga ingkang kula hormati kepareng momo kula inggih suli sarya saking panjenenganipun Bapak Sarip saha Ibu kinen matur wosing gati pepanggihan wonten ing siang hari punika ingkang kaping sepisan panjenenganipun keluarga Agung Bapak Sarip ngambali matur maturaken menggah kerawan panjenengan sedaya ugi matur agung panuwun panjenengan sedaya sampun nuwun atur panuwunipun ingkang kelas bilih wosing gati panjenenganipun Bapak Ibu sedaya nuwun tambahan donga panis anggenipun netepi dalemaning sepuh ampun putra putrinipun ingkang asesuli Roro Ayu Sarah Yulianingsih ahli madya keperawatan ingkang sampun kajatuh rami dening Bagus Prabu Pahring Usai putra kakungipun panjenenganipun Bapak saking Undang Rejo Keongan Nogosari. Alhamdulillahirabbil alamin bilih berkat doa restu panjenengan sedaya menggah ijab kabul sampun kelapan kula endah kirangkang langkung sampun pisu kanthi satata ageng ugi kanthi satata negara sampun kelapan panggih menurut adat widodo ingkang lumampah wonten ing dipundang kanthi lulus prasaja boten manggih halangan satunggal punapa. Ana mau menderek memuji mugi-mugi pinanganten kekalih saged nglampahi keberayaan wonten kemasyarakatan iki ugi saged membentuk keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Para negara ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Ibu Sarip matur agung panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih utaminipun kadang Bapak Sarip ingkang sampun paring sabantu ikut regen pratekel sehingga andadosaken kelancaranipun panjenenganipun Bapak Sarip kagungan hajat menika. Mugi-mugi kesabaran panjenengan sedaya pikantuk nuli ingkang sakalampung kathah saking Gusti ingkang Maha Agung. Ingkang kelajenganipun panuwunipun Bapak Sarip panjenengan sedaya kasuwun lenggahan kanthi margi-margikane menggali sinambi grahabitaran saha ingkang sampun lumarap wonten ngarsa panjenengan sedaya ngantos paripurnaning paluahan wonten ing siang hari punika. Ingkang pungkasan ing bilih anggenipun Bapak Sarip nampi kerawan panjenengan sedaya kirang samudayanipun pramila panjenenganipun Bapak Ibu Sarip mawan kuwat agung pangapunten. Mekaten lan semanten atur kula suling sarya saking panjenenganipun Bapak Ibu Sarip ing bilih wonten kekirangan pundhun pangapunten minangka pinituning matur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Babaring sedya dari Kondowo sing ganti pargian ing siang menika sulis salira talanging basa saking nanipun Bapak Sarip SPD Ibu Winarsih sampun kawedhar saking penyanipun Bapak Kepala Desa Blumbang Klingkur Boyolali menika nanipun Bapak Widayanto kadingal sang Joko Kembar Putri Domas sampun kepareng hanya keti dateng Risangat Mojo pinanganten Sarimbit kepareng temanten Sarimbit jengkar saking panggahan Lukar Busana Kanalindran kepareng badhe ngrasuk busana ageman sanesipun pramila winanipun Ibu Juru Semoga kepareng paranitisaken ugi winanipun Bapak Sarip SPD Ibu Winarsih ugi kadang pisan Bapak Senen Ibu Ngaliah jengaripun temanten Sarimbit kalamunta Cinandra kangening ati katur nganipun Juru Semoga semoga katuraken
ati martu mardikane pengale. Yo. Yo, ayo. Atisa, atega, semintu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Roho ayu pamut janku, ati susah ongkakan sliramu. Masuk deh. Rela wengi saate aku tetap nunggu kowe bali. Rasa kangen lan bisa dimasukin. Oh. Campur sari sinaras makaro saringan campur audio. Ngenteni temanten nggone kan Lungkar Busana ngajeng Busana sanesing. Oke, ya dimasukin. Oke, mulai. Ya. Matur nuwun isi kinarga
kangge pihak Spiring Supasono yang nikun direken binanipun para tamu nembe ico-ico dahar. Isih lumadi kadang-kadang campur sari sinar laras saking Karanganyar Kligo Boyolali menika wonten pamundhut Ijing Miring ya Dik ya. Sapa Putwi Mbak Dwi Karangkepoh. Isih terima kasih matur nuwun ya so. Kalajengaken kemawon pamundhut Ijing Miring. Kan tidak mriki. Kan tidak. Apabila para badhe beksa Mbak Dwi dari Karangkepoh Ijing Miring. Ah diaturke yo. Penyanyi telu ngadeg. Bose Di senam. Laras, di Jida, di Sri Puji. Ijing Miring so. Lumadi. Oh Ijing Dahar Mbak Dwi. Yo buka bunang. Sinar Laras Lumadi. Yo. Karap Tajuba. Ijing Miring. Monggo Putwi. Dwi saking Karangkepoh inggih ngersake Ijing Miring sampun katuraken nggih mugi-mugi saged kangge jampi saya saking kadang-kadang campur sari Sinalaras ingkang menika ndherekaken kula warga winanipun Bapak Sarif Ibu Winarsih wonten ing Laletan Blumbang Kligo Boyolali awit winanipun netepi superangan daramaning asepuh bebayang kari putra-putrinipun inggih saking sanggarias pengantin Amah Meap Simo apabila mangke temanten sarimbit anggenipun inggih kantos busana sampun paripurna keparenga pangke temanten sarimbit kajengaraken saking sasana.
Panti busana tumuju wonten ing sasana rinengga malih ugi mangke katur minangkipun para tamu kakung miwah putri pahargyan katingal paripurna mbok bilih temanten sarimbit mangke sampun jengkar saking sasana pinajang tumuju wonten sang ajeng kori pahargya pratandha pahargyan ing siang punika sampun paripurna mekaten. Enten sangkurpura lho Pak dalang. Nggih. Mangke nek ampun niku rampung kok Mas. Namun rampung Mas Adi. Ngaten. Mboten, mboten. Nggih, mangke wonten adicara kula sampun tampi dawuh saking temanten kakung mangke adicara saking kedinasan nika mangke manawi sampun paripurna mekaten. Dados sehingga mirunggan mekaten. Nggih, sebenarnya monggo katuraken spesial kangge minalipun para tamu ngatos pareng menarak lenggah. Monggo niki Mbak Laras tak aturi jeneng diaturke lelagon kang jumbuh kalian swasana Hansrantu ari sangat maja pinanganten anggenipun ngagem busana utawi santun busana. Semangga musik sa ya disepati. Oke, sawanipun Sinar Laras Lemati Show. Season berikutnya diaturke lagu apa Dik? Ya jupuk karo swasana manut. Nggih, wis rakenan. Mana? Monggo. Pak, yo duweni kok, Pak. Apa kuwi? Manis. Oh nggih, manis dipun aturaken saking mriku Sinar Laras. Mobil saking pangombyong temanten utawi pangombyong pisan pareng badhe nyanyi menika duet kaliyan Dik Laras manis. Monggo iki. Nggih. Monggo Mas Mariano Mbak pareng. Udah. Anjir. Ya diaturke cah manis. Monggo Mas Roji sekarang nyanyi. Yo.
pun kata-kata Pak Menteri Budaya Campur Sari Sinalaras di keluarga besar saking milihipun Bapak Sarip yang menika pangeston foto sarengan panjenenganipun pamangku ganti izin saking Juru Sembogo nggih mbok bilih sampun sapoto temanten anginipun iki sampun busana sampun paripurna mangke sedina malih nggih wekdal iki kita malih dungkap ajan zuhur pramila apabila samudayanipun sampun satata keparenga nggih kajengaraken temanten Saripit wonten ing sasana rinengga malih nggih kadang-kadang Campur Sari Sinalaras yo tidak karo Mbak kita yo iki kasih akan zuhur. Oke, Sinalaras Lewati masih bersama Cakra Audio dari Kota Boyolali. Oke, session berikutnya Mbak Nita sama Mbak Dida. Oke, diaturkan sebuah lagu yang nuansanya boleh keroncong, boleh langgam, campur sari, seraginan, monggo. Seraginan. Udah pitungan opo. Ini arisan Mbak. Arisan? Request. Oh, enggak ada. Ampun bebas. Oke. Apa? Tresno Bojong. Wonten request. Apa? Tapi dangdut. Nggak ora apa-apa. Ora apa-apa. Santai kemawon. Diparingi cinta merah. Diatur. Cinta Merah Jambu. Diatur. Oke, sebuah lagu Cinta Merah Jambu. Diaturi. Ini spesial keluarga besar Bapak Saring, SPD Paring. Ibu Minarsi. Paring. Katoreken sebuah lagu Paring. dangdut. Iya. Nih tadi Merah Jambu. diparingi. Oke, Cak. Sinalaras Lewati. Cakra Audio.
Puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Iya. Titi Purmegati. Titi Purmegati. Kumadiripun tata cara wisudan paling dharma nyabranani panjenenganipun Bapak Sarip Putrah itu winarsih wonten ing Blumbang Klingkur. Semoga adicara panutup kula dherekaken maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin.
pawibahan paripurna hanya rengi ngumandani adzan zuhur kula sak prikanca nyuwun semeni sak watawis kunduripun para tamu langkung-langkung kadang sutresna pisan saking lalatan Purworejo Keyongan Nogosari kunduripun dherekaken wilujeng kundur kanthi sesanti haju rahayu ingkang tinemu. Akhirul wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahunnya karo sambel bola. Oh. Sambel ngono kita long dino ra mampu. Sambel sen ora. Bantu main kok. Ayo ngono. Halo. Es. Bola. Bola. Aku ki lomo kok. Lah nanti saya nyebut. Ayo tak ayo. Tanya nek Fotonya sabse ya. Bu, nyanyi rumiyin. Oh, dewa. Oh, alah. Yang kita nol. Ini aja nanti. Oke mas, sarang-sarang mas. Mantap kau balik dulu. Nanti acara kalau sudah selesai diribut di rumah. Terus mangke Pak Dua Samudra enggak? Oh, kurang dengan Pak, kalau kan langsung saya tanya. Pundak miskin. Acara samurnya gimana Pak? Nanti udah acara selesai apa semua. Tapi kan rampung. Kan acara rampung itu sudah. Nanti bisa Wayang. Oke, gue aku sih masaknya gue macam gue. Aku ngamuk gue kamu kendangnya ditutupi. Macam sisan. Wow, mantap.
Madang udah, Dok. Madang dong. Madang dong. Mbak. Enak ya? Dan urut. Nah. Iya. Nah. Nah. Es pokoknya sebelah. Kasih Mbak. Terus mawon ya, Mbak. Cakra genya. Penyanyine Mas Nadi iki saya do cetha. Jarane kan bungkus ki. Mitake kan bungkus ki jare. Apa nih? Ala mampu. Ayo lekas. Ayo lekas. Acara apa ki, Mbak? Acarane mantu, Mas. Minta Mbah Srinyo. Sego sambal goreng daging. Harap. Sego sambal goreng daging kerupuk. Sop. Elu sinar laras. Wong dino mundak 5 kilo ya. Apa dek iki kapan? Makan wis ora nitane makan sing. Makan sing. Jura seksi satu Mbak. Aku maksud iki. Oh. Dah. Aku nek bar magang tak ombene 3 ta kok. Bu. Kalau sinar laras wong dino mundak 3 kilo. Iya. Nanti kok kandang. Kamu maam le? Langsung begegi. Ambek gagah. Iya. Alian. Kaya duit lah iya no. Oh, ndek ngulih. Mohon. Andani. Saambu-ambune barang lho. Tegone mau. Sing sapa? Oh, heeh. Ya lah. Beneran ora di Mas Aweran. Manuk-manuk piye? Kaputa Saweran ya. Mohon perhatiannya dari keluarga besar mempelai pria walaupun juga mempelai putri yang akan mengadakan upacara ya, sambur pura. Mohon nanti sepenuhnya kami aturkan dari kedinasan, karena saya tadi sudah matur sama mempelai pria, acara samburan ini selesai acara adat tradisi Jawa. Sekali lagi mohon perhatiannya dari semua kru yang akan melaksanakan tugas. Kami aturkan waktu dan tempat sampai selesai. Wis pokoknya modang. Ini aja yang agak mungkin. Rasanya wis anu nih. Pol. Siap. Bakal macam yang anu ki sarapan mboten? Aman. Mau? Sarapan. Din.
Aku bisa sambil minum. Renggongan. Wes gede ya, Lek. Wes gede, Lek. Umure. Dorong ning. Bukan nih. Dua. Itu. Mamam. Sama Mas Kim. Sugeng siang nyuwun kawigatosan dumateng saking para rawuh. Bilih siang menika Dinten Laksana Sangkurpura badhe lumampah pramila dumateng Bapak Ibu ingkang tasih wonten mergi ingkang ibadah salat zuhur, ibu-ibu katuran lenggah malih kanthi sekeca. Nggih. Saperlu nggih ngestreni lampahing upacara Sangkurpura. Nggih, Pak Dalang nyuwun tulung iki. Mangkuati mari, Pak. Nggih, Bapak Ibu. Pak Dalang. Yang masih di jalan yang belum duduk silakan menempati tempat duduk lagi supaya kita bisa sama-sama ikut menyaksikan upacara Sangkurpura. Iya ya, saya rumah. Matur suwun. Sangkurpura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera bagi kita semua. Hadirin dan tamu undangan yang kami hormati, tidak ada kata yang pantas kita ucapkan selain puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa karena atas segala limpahan rahmat dan karunia sehingga pada kesempatan siang berbahagia ini kita dapat menghadiri acara resepsi pernikahan abang kami Pratu Fahril Husaini dengan kakak kami Sarah Yulianingsih yang diawali dengan upacara Sangkurpura khas TNI Angkatan Darat. Teriring ucapan terima kasih kami kepada seluruh hadirin sekalian yang telah meluangkan waktu untuk memberikan doa dan restu kepada kedua mempelai. Hadirin yang terhormat, tampak di hadapan kita saksikan telah berdiri dengan tegap dan gagah satu tim Sangkurpura yang sehari-hari berdinas di Batalan Jinten 4 tanpa kawan dia. hadirin dan tamu undangan yang kami hormati, sebelum upacara Sangkurpura dimulai, perkenankanlah kami untuk membacakan riwayat singkat kedua mempelai. Mempelai pria adalah putra dari buah kasih pasangan Bapak Senen dan Ibu Ngalia, dilahirkan pada tanggal 3 Februari 1999. Mempelai wanita adalah putri dari buah kasih pasangan Bapak Syarif dan Ibu Winarsi, dilahirkan pada tanggal 3 Juli tahun 1998. Pada kesempatan yang berbahagia ini, kami anggota Batalion Zenit 4 tanpa kawan dia akan mempersembahkan acara kebanggaan kami, acara tradisi Kop Sangkurpura. Acara tradisi Kop Sangkurpura segera dimulai. Hadirin yang terhormat, upacara Kop Sangkurpura yang akan kami persembahkan pada siang hari ini sebagai tanda bahwa kami berserta maju berjuang untuk mengangkat abang dan kakak kami dalam mengangkat budaya.
latihan di situ. Sana juga nanti ada acara lain. Jadi masuk lorong. Di samping untuk mengantarkan kami ke depan pintu gerbang pernikahan untuk mengawal diri dan dari suami istri dan juga sebagai pernyataan bahwa kami pernah bersama-sama di pawang Sanggra di Muka. Hadirin dimohon berdiri. Pasukan disiapkan. Laporan Komandan Sanggur. Budi, gigih terus deh. Sambil terhembus melambangkan bahwa dengan sifat dan berjiwa kesatria, kedua mempelai akan selalu siap untuk mengatasi segala rintangan dan menerobos semua hambatan yang akan menghadapinya. Sangkur terunus ke atas berbentuk payung, melambangkan bahwa Tuhan Yang Maha Esa akan selalu melindungi dalam setiap langkah kedua mempelai. Dan dalam menghadapi berbagai rintangan hidup, kedua mempelai akan selalu ingat dan memohon petunjuk serta perlindungannya. Penyematan cincin dan pemberian seperangkat pakaian persit Kartika Chandra Kirana.
Dimohon kepada yang terhormat Serka Adi Arianto beserta istri berkenan untuk menyematkan cincin dan menyerahkan seperangkat pakaian Persit Kartika Chandra Kirana. Pemasangan cincin merupakan tanda ikatan batin bahwa kedua mempelai akan selalu bersama-sama dalam menghadapi bahtera kehidupan yang baru. Pemberian baju Persit Kartika Chandra Kirana menyatakan bahwa mempelai wanita telah diakui sebagai keluarga besar Persatuan Istri Prajurit. Hari ini menjadi indah bagimu. Kebahagiaan dan kebanggaan mewarnai seluruh hidupmu. Senyum dan tawamu terasa begitu ceria dan merdu. Hari ini pastilah menjadi kenangan indah sepanjang hidupmu. Namun, hari ini adalah suatu awal dari suatu perjuangan yang panjang. Perjuangan seorang prajurit dan suami sejati, serta perjuangan istri prajurit dan istri sejati. Hari esok tidak akan terlewati hanya dengan tawa dan canda. Hari esok adalah kerja keras. Kerahkan segala usahamu. Tanggung jawab akan tugas dan keluarga ada di pundakmu. Tanggung jawab kepada bangsa dan negaramu menunggu setiap detik waktu. Kami, adik-adikmu, hanyalah bisa berdoa. Semoga kebahagiaan hari ini akan lestari dan abadi. Dan semoga perjuangan mereka berdua selalu mendapat rahmat dan petunjuk. Selamat bahagia abangku. Selamat bahagia kakakku. Selamat menempuh Hidup baru.
Kedua mempelai dipersilahkan menuju pelaminan. Laporan Komandan Sangkur Porang. Upacara tradisi Kop Sangkuran telah dilaksanakan. Laporan selesai. Lanjutkan, cakap. Hadap kanan, hadap kiri. Pasukan Sangkur Porang meninggalkan tempat acara dan dilanjutkan foto bersama. Hadirin dipersilakan duduk kembali. Dimohon kepada yang
bergerak. Ada tekanan otot bergerak. Yaudah. Maju jalan. Hadirin yang berbahagia, demikianlah acara tadi. Tradisi Sampur Pora yang telah kami persembahkan, tidak lupa kami keluarga besar dan Sipurukal tanpa kawannya mengucapkan selamat menempuh hidup baru kepada kedua mempelai dan semoga kedua mempelai dapat membina kehidupan berumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah serta dikaruniai